Ngapa lho senane ngece lho. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iku suarane didandani ora. Nek dandani piye? Cenglet. Dikentrengke di betel telake kuwi. Suarane kok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ya wis senengane ngono. Ngapa? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jangan orang ming suara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Teruske kok. Sak kelakuane diteruske ra? Ayo, teruske. Iki wis rampung. Hah? Ra krasa. Sone iki nek wis rampung rak ya omong, Cing. Lah kena wis ora meneng wae. Sone iki nek wis rampung muni wis ngono. Budaya ya matur sembah nuwun no. Iya ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Ya apa perlune wae iki ndang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene. Iya bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya kowe karo aku ora bakal bisa selak jer panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum Pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh no. Iya ngono ya Mak. Iya ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng penjane bapa ing ngaturake donga kala mau. Iya wis ngaturake donga udane iso sirep. Iya matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa Maju Teknik Utama. Ya nek ora kleru ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun le wayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundhenku Bapak Ki Mantep Sudarsana. Ya terus mau bengi disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana. Ya terus iki bengi iki awak dhewe sing didhawuhi denengane Bapak Kondang. Ya matur sembah nuwun. Percaya karo awake dhewe ya Mak. Iya iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo sapa? Karo panjenenganing para bapak pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jenenge iki dadi karyawan. Ya panjenengane Bapak Kondang ya wis dawuh kaya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Ya aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae. Ya urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur. Ya ya wis konsekuensi ra apa-apa. Ya ya ora apa-apa ya Mak. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih no. Iya kok kagungan gamelan wayang akeh merga Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya separuh hidupnya untuk wayang. Dadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto ning Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngampil wayang gamelan. Oh monggo tanpa hitungan no. Iya engko nek disuwuni prisa pinten nyewa pinten Pak sak karepmu sak anane dhuwit mesti ngono kuwi no. Oh iya dadi kepenak. Iya mula panjenengane iki luar biasa. Iya lan Jakarta iki pendak-pendake ning wayang pendak-pendake ning wayang iki mesti saka
partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh, dadi panjenengan iki melu mekarke budaya mula karyawane dirawuhke mrene rong bis kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya Mak iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawane iki bengep ndelok wayang ki no. Iya. Nek ya pancen lho ora kok perkara nontonne bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya mergo wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya sing iso dijupuk ning nggon wayang ki iso disinau tenan. Ya gelare kaya ngapa wit purwa madya lan wusanane cerita jroning wayang iki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala iki mesti bakale sirna, becik iki mesti bakale dadi apik. Iya ya Mak, iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang no. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Daharane ya diborong saka panjenengane Abahe Kirun. Iya, wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan no. Iya. Matur sembah nuwun ya Mak, iya. Tenan no, wis luar biasa mula panjenengane Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nir ing sambikala mergo nek tanpa panjenengane wah wis piye DKI ana iki nek ana wayang wis arang-arang banget ning mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso kuwi nggelar pergelaran wayang pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya ngono ya Mak iya. Ora ana wong wayangan prei tenan ya mula panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan wekasan iso dadi sarana pangupa boganing para karyawan-karyawan pabrik ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang, iya. Nek dijaluki lakon Panakawane asline wis bunek, asline. Bunek ya, iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke Panakawan bangun pabrik Modiar. Turut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon, iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar mbangun pom bensin kae tekan suline do njaluk lakon awur-awuran iki sih ana kok sesuk nang Yojo ya ana Semar mbangun SKE lho apa kuwi papan nggo dolanan anak-anak kuwi lho Nok. Iya ya tok tampani lho aja nganti kurang lakon piye carane. Iya dikarang ora masalah. Waton isine kuwi ala karo becik wis ngono wae. Iya bengi iki ya ngono. Tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadi ning nggon buku ki ana kok Panakawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wiwit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, kula suyana saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng nderek nyumbang gending bawa lan gending Tadamata. Kula suwun tertanda Adiono Ketua, Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. PPDI ya Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder, saiki wis padha wani nok. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Lho iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya, Nger. Iya, ora sak kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik kula sak gotrah. Keluarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar. Ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak
kagem bujange sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020. Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Neng daleme Pak Yuswanto neng Madiun no. Oh iya. Neng catetan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, neng daleme Pak Yuswanto. Oh, ngono ya, Mak. Ya, mula iki dibenerke neng Madiun no. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca ki pinates no. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Saya nek sowan nang etan-etanan ngene iki nek jaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Ya. Mula ya alon-alon. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa. Dilala menika mboten rawuh. Mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting mugi mboten rawuh saking Nyono Bendol keluarga ageng Angka Digital Printing Made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kondang mugi sehat lan rezeki banyu mili. Amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben ra apa-apa no. Ah iya. Iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ingin nyekar Mbak Elisa lan lagu tembang Kembang Rawi ingin nyekar Mbak Agnes. Matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan. Iya, alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombengan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02 KRT Prandon dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Heeh. Nganti tumumpuk akeh banget ngene iki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik. Ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok yuk. Ya. Wis pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah. Tatin ketoke urung apal lagu Blitar. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo, jumeneng. Ya. Ora apa-apa nganggo catatan ra masalah. Iya, sesuk kene iki tak naik papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Aja kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara, Andika Multimedia, nggon aku dhewe Dalang Sena Channel. Iya. Karo channel Kleyang Kabur Kanginan. Ngendi? DG Channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa. Saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya, mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi wektu sing sak oke-okehe. Ya, monggo. Meta
Ki mau ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Yojo kuwi arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai saba ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di paido. Lho. Diudi no. Ya diudi ya. Nggih menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Ya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya, Mak. Iya, paring pangestu dhateng panjenenganipun Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi. Anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki. Mugi-mugi sak mangke nambah reja. Nambahi sae tumrap Kabupaten Ngawi no. Iya, pancen sing disuwun ngono. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret. Mangke kula sak rombongan nyaur utang. Ya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal dileksanani tanggal 11 apa tanggal 12 no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya diteruske. Ya. Kagem sapa? Iki sing perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ya. Mas Suyono saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawa lan gending tondo moto. Boya suwun tertandam Adiono Ketua dan Bapak Nurkolis SH Sekretaris PPDI cabang Ngawi. Ya. Ayo diaturi tindak kene no. Ya. Aku seneng nek ana piyai sing nuwun duwe cacat ning nyatane isih jeneng nguri-uri marang budaya. Ya. Ora dubeng-ubengke. Mesakake ora. Nah, monggo. Ya dicaosi mik. Ya, wah. Didepke mrono. Heeh. Sugeng dalu Mas Suyono. Nggih, sugeng dalu. Nggih, wah. Nggih. Panjenengan kirim nawala badhe nyekar lan badhe ngaturaken tetembangan. Ya. Nggih, tandha mata. Napa? Tandha mata. Matane sapa? Lah, matane sinten? Nggih. Oh, nuwun sewu cacat netra kok lagune tandha mata. Lho. Lah, menapa nek paring tandha mata niku khusus kangge wong sing awas tok? Sing mboten awas nggih pareng ngaringi tandha mata nggih, Pak. Lho, lha no. Nggih. Salam sampean pidalem wonten mriki kemawon. Nggih, wingking peken niki. Oh, nggih. Monggo Mas Suyono badhe ngaturaken bawa lajeng dawuhipun gending tandha mata. Nggih, sinom cengkok grandel. Sinom cengkok grandel. Monggo. Nggih, mengke lepat pangapunten Mas Seno wong kula niki mboten seniman. Mboten napa-napa. Nggih. Malah remen kula sampean dudu seniman ning gelem ngopeni sinom grandel. Syukur bage dijak pisan. Dijak teng pundi? Lho, nek tanggapan maksudnya. Oh, nggih. Gampil manjang gampil. Mbah Kung sugeng rawuh. Nggih. Ugi Mas Oni ngalah berkah pangestu. Nggih, Bapak Wakil Bupati ugi. Lah nggih. Mugi kemawon saderengipun kula bawa nderek dedonga mugi-mugi pecanipun Bapak Kondang Sutrisno tansah panggih kabagas warasan. Amin. Winanto bagya mulya ugi pinaringan umur ingkang barokah dawa rezekine. Amin. Nggih. Nek dawa umure tok kleru, nggih ta? Nggih. Mangga. Tak rewangi lara lapa Gusti adil tenan kok nok. Iya. Adil piye ora iso ndelok kok adil. Ya wis sak karepmu.
Loh, nek mboten diselingi guyon mungkin ndak stroke. Lah nggih, mulane adile Gusti niku nuwun sewu. Ana lho sing piyayi mripate awas ning suarane ora apik kaya sampean. Lah, Ning sampean nuwun sewu. nggih. Nuwun sewu lho. Cacat neta ning suarane sae niku rak adile sing kuwasa ta kaya ngoten niku. Emoh nek nuwun sewu tok. Lah pripun? Loh. Mang pikir dhewe. Nggih, teruske Mas. Gojek Mas, gojek. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Jebul tresna mumung lamis nano Sampeyan niku ya gecul. Loh, lah kula nurut dalange lah darenge jare nano ngoten lho kula manut to. Lah kula ora ngerti cakepane kok nek ngerti cakepane kula teruske wong cakepane kula mboten apal. Oh ngoten. Nggih. Nora nyira babar pisan yen sliramu citra janji mbok yang mangsan nono dek nalika tak tresnani kok rumah aku kok padha meneng. Ini iki ngematke swara sampean iku lho. Lah jemula dalange menak iso nyambi udut. Lho kok sampean weruh? Loh, sinten sing ngomong kula roh? Lah sakon iso ngarani kula nyambi udut? Lah, mambu. Oh, nggih. Iya, ya ora apa-apa. Mula ngematke tenan kula niku dalam hati bertanya-tanya elok. Kyai nuwun sewu, tunanetra kok suarane iso apik kaya ngono. Iya. Mangga. Niki kabeh do meneng niku do ngrasake tenan, ngrasake suara sampean tenan. Ora ketang pedhot dalan ya biyen. Wong sampean niku ora usah ngarani sepi, wong sampean niku sepi rame ya padha wae. Loh, beda. Kok beda? Saniki kula gadah cangkriman saidik. Napa? Sapa iso batang? Nggih. Mengke kula tak medhun digendong. Loh. Piye, Mang? Wong wuta kuwi ngantuke piye? Wis apik iki jero iki. Wis dang. Wong wuta niku ngantuke piye? Nggih. Nek sampean nek ngantuk ning mripat nuwun sewu ning netra preh. Nggih to? Nggih. Kaya mbak-mbake niki nek ngantuk mesti nek mripat mesti ngene-ngene. Nggih. Mergo preh. Mergo pedes. Nggih. Kudu Nek turu. wong wuta lim ngantuk piye? Loh. Piye pripun Mas? Malah kula ora ngerti jawabane niku. Loh. Lah nek kula jenenge kula batangan yo ora tak dudohno sik. Wo lah edan iki. Loh, Cangkeman kok marahi bunyi. jenengan ngelokke kula edan. Mboten, mboten. Sik to kula tanglet. Nek jenengan ngelokke kula edan berarti sing edan mboten kula tok. Lah sinten? Nah, termasuk dalange ya termasuk edan. Lah kok kula edan? Lah ngerti dhewe wong ngerti nek omong dhewe, sauri dhewe, jajal wong piye wi. Wes, nek ngono kuwi wong piye, Jal? Ya wong edan ki Loh. nggih bener. Lah, Iya. makane niku kan Pak sinten Pak Kondang Sutresno bijaksana. Bijaksanane Ya, pripun? ngerti wong edan diklumpukne kon seneng terus disangoni. Oh nggih. Nah, yoga-yoga niki kan gambeli wong edan. Nggih. Saniki pertanyaane kok sampean gelem pintas nang wong edan? Loh. Lah, kula kan wis ngomong, kula kan mantane wong edan.
Wes ngayal. Lho, iya. Iki ra weruh kowe ngayal. Lho, Apa meneh nek weruh? lho, malah saya ngentekne sinden. Gak, Ding, gak. Nggih. Lajeng ki, Mas. Nggih. Neno. Ora liwat antum slamet wang sinawang. Nggih, matur sembah nuwun ya. Lagune napa, Mas? Lah nggih. Napa? Tandha mata. Lho. Cih, monggo kanca-kanca derek tepang gladiwano. Nggih. Syukur bagi sok ben dijak ning Ngawi. Teng pundi? Ning Ngawi. Lah niki pun teng Ngawi. Lah niki nek ngene iki kan daerah kula syukur bagi nek tanggapan sanes kula dijak. Oh, nggih, minjang. Ya. Ya, tandha mata, mangga. Dibukani celuk mawon, Mas. Ngoten. Nggih. Senadyan ta ora mengsra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngademake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetes sing banyu ngademake rasa ning atiku kae tandha mata martandani atiku tresna nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ing netra tak simpen ana kamarku dadi suling mrengsle ramu tak simpen ana atiku liya wektu bakal ketemu Yo. joget yuk nadyan nate gawe gawa ning nyatane ning katone netra aduh nganti menggeh Angge alon-alon kaya. Lah sik rasane digodak kaya ngene. Nggih. Mangga. Sik tak leren ambekan sik, Mas. Lho, nembang kok nganggo leren bareng. Lah aku digodak karo pengrawit semono mbane wong siji. Wau kula wangsuli pertanyaane pun panggih napa dereng? Derenge. Lho dereng. Urung aku lho mikir ket wae ya ora kecekel-cekel. Wong wuteng nek ngantuk niku pripun ya ora kecekel. Jenengan katok. Pun nyerah kula. Nyerah? Nggih. Nek nyerah saniki kula mengke bakdo mudhuk diparingi napa kula takok. Lha mesti kula paringi pun. Jenengan nyuwun napa? Lho, mon nek kula nyuwun nek kula diparingi gelem.
nek kula nyuwun moh. Nggih mengke kula kei pun ampun kuwatir. Napa kula paringi patine wiyaga salah siji. Lah, nek niku merugikan. Kula moh. Lah pripun nyuwun apa? Lho, nek kula nyuwun kan kula pun ngomong nek nyuwun mboten. Nggih. Nek diparingi ya iki kepeksa nuku awake dhewe no. Iya. Iki soalé iso nggo bahan wong wuta iki nek ngantuk piye. Mang mriki, nggo kula caosi. Lho. Nah. Niki sik nek mang riki niku jenenge kula mboten wuta, Mas. Lho. Lah nggih sampean berusaha wong nyambut gawe kok mengarep entuk dhuwit. Lah, kula kan ora nyuwun dhuwit. Niki kula tuku pertanyaan sampean niku kula tuku. Aja tok terke. Ora diterke ya ora sida. Aku sengit karo wong wuta kok ngeyel niki. Lho. Malah beneran diseriki ora sida kok. Enggak, mang mboten. Mriki kula arahke nggih. Nggih. Rada geser rating kanan sithik. Lho, ratinge rumasane dikira mobil. Lah nggih, bentuk sampean ya kaya Tosa ngoten kok. Iya. Maju mriki, maju. Tosa niku jenenge miring, maju ben. Maju lurus terus. Lah, niku lah nek bener ya jenenge gak wuta, niku awat terus lurus, jagane ngisore. Mun nek tiba dinengke wae. Ya to. Senengane lak garapi wong wuta. Lurus terus Mas, terus. Nah. Terus mengkari sithik niki wis kecek. Aku aja. Oh, lajem. Ya lurus terus. Hop. Lah rumangsane iki kok nek aku nabrak ya apa-apa. Geser. Nah, hop saiki lurus. Wah, lah ajur iki digarap mentah iki kok. Iki ya kurang ajar iki. Iki menungso padake kewan tok sendal ngene. Pun, hop, madhep mriki suarane. Ah, kene ngerti ngapusi berarti iki. Aku mung ngapalne suwantene. Lho mang tampani niki. Ah, ora sok aleman. Ora sida. Maju sithik malih, maju sithik. Hop. Ah, pun tekan sakniki. Tanganmu mang maju. Lah niki pun mundur. Niki engko. Nah, pun wah oke. Pun wong wuta nek mantuk piye? Dalem Wong wuta nek ngantuk piye? Wong wuta nek ngantuk jenengan pirsani. Heeh. Cogi pun slenden ngeten. Heeh. Nah. Niki pun duwe iki jelas ngantuk. Nih, bali 600 kene. Ora iso wis kadung kok enes. Oh. Sampeyan niku wis nuwun sewu ora weruh ngapusi. Lho. Kula wau kan tangklet, nggih to. Kula mengke nek bener medun diparingi napa nek kula kenyuwun mboten purun. Lah nggih, lah kula wis nuku kanggo niku akeh lho. Lho. Nek bali-bali kene susu 20. Wis ora iso kok dalang nek mblubut. Mblubut kowe iki ra weruh mblubute ra jamak-jamak. Iya. Nek mblubute wong wuta wajar Pak akeh sing welas. Nggih pun mboten apa-apa. Berarti wong wuta niku nek ngantuk nek ngoweh. Lho, mboten slende merem. Nggih. Pun ngenten. Oh. Nah. Mengke nek pun mboten kedhep. Lah mulane nek melek karo merem padha ae. Oh, alah. Kapusan. Nah. Lah to. Ha iki dosaku terbalaskan. Aku sok ngapusi wiyaga ya. Syukur. Ya, mangga teruske Mas. Pun riku mawon tak sama maju-maju. Tekan ndi meng. Nenen. Kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu tak simpen ana atiku iya aku bakal ketemu. Nah, sik sakniki ngeten Mas Seno. Apa iki engko bayar meneh? Boten ya Allah. Kula nek ngongkon bayar mboten nek diparingi kula mboten nolak. Napa pun napa? Niki ya sithik edang sampean ya seniman, wong ya sampean ya golek dhuwit, nggih to. Kula tak ngejoli setunggal lagu melih dadi lek sampean nyangoni aku kae kubuk. Lho, niku senes kula lho. Niku kula ikhlas mboten samang tambahi kula ikhlas. Lho. Pun tandha mata niku wis apik banget kok niku. Niku wis nandhani mripat sampean dhewe pun. Lho,
Lah, leh ku nandhae nganggo apa? Pun mboten saged ditandani. Iya, wis. Matur sembah nuwun Mas Kula tak Suyono. maringi niku napa lara asmara. Niki aturane. Niki nganu Mas. Niki tasih wonten Pak Bupati. Oh, ngoten. Mbah Kung niku mboten kitang seklimah kali klimah paring pangandikan. Oh, ngoten nggih. Iya, ngono dados mengke ndak wektune ngandar-andar mboten nggih pun. Nggih cekap ngaten kemawon nggih. Cukup matur mawon nggih pun kula. Sampeyan pun ngapusi kula barang pun cukup. Lah sampean salah gaene ngapusi yoga kok. Nggih. Bal-balan saniki ngaten Mas, bal-balan kaose biru. Napa? Ugal-ugalan aja ditiru. Nggih, betul niku. Santen toyaning klapa cekap semanten natur kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, matur sembah nuwun Mas Suyono. Nah, saiki dituntun ya. Miki balekke. Iya. Wes, alon-alon. Okeh ya mak sing penyandang kaya wah lah pirang-pirang yoja kono ya ana pirang-pirang no. Ya, suarane ya apik-apik ya. Kadang kala seneng nyusul awake dhewe pentas ya. Ana daerah kene iki ya ana daerah ngendi kuwi jenenge Nganjuk kono ya. Kemelinti meneh kuwi no. Ya. Wah, jenenge Anang. Iya. Saya ling glelingi ra jamak-jamak. Iya. Ya ora apa-apa. Ah, matur sembah nuwun. Ya. Iki gandeng menjane Mbah Kung, ya kepareng rawuh, ngono ya Mak. Iya mau diantu-antu rawuh karo bejenane Bapak Haji Kondang Sutrisno lan kabeh para karyawan-karyawan sing padha rawuh lan para masyarakat sing padha rawuh, ya ora ketang seklimah kali klimah. Panjenengane diaturi supaya paring pangandikan, ya. Sehubungan dengan pinane Bapak Haji Kondang Sutrisno nggone bakal mbangun pabrik ana ing papan kene no. Ya. Monggo Mbah Kung katuran tindak wonten ing panggung. Mangga Mbah Kung mangga disrepeke Mataram no. Turuk. Kalian Pak Kondang mboten napa-napa Pak monggo. Tuk. Sugeng dalu Pak Bupati. Wah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng dalu. warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tepuk tangan ya, tepuk tangan. Niku kasih ngawi, dadi bar salam disambut salam, tepuk tangan. Oh, nggih, Pak. Karena ngawi niku ramah, ngoten Pak. Alhamdulillah niki penontonnya piye? Ngadeg. Ya ngeten iki Bupati dikongkoni rakyate manut ngeten iki ya. Kaya perintah karo Pak Bupati lho. Nah. Mbah Kondang rasa ngadeg. Ora usah kula tok sing ngadeg. Monggo. Alhamdulillah niki guyub rukun. Mbah Seno matur nuwun mengki tanggal 12 nggih. Oh nggih, Mbah. Nggih ngijoli jane ngijoli gandhengan Gusti Allah niku nggih. Nggih, leres. Alhamdulillah. Mbak Kondang matur nuwun panjenengan. Pertama kita ada investor baru. Mbak Kondang akan membangun pabrik. Napa Mbak Kondang? Nggih, mangke sing urusane kalian pawon Pak mangke. Mau urusane karo pawon. Nggih. Nggih sing ubub-ubub lah niku nggih. Nggih. Tabung LPG. Ngoten nggih? Nggih, diantarane niku Bapak. Di antaranya itu. Nah, ini terima kasih ada kepercayaan dari orang sing dudu ukeh. Inilah kira-kira ya. Itu untuk membangun pabrik. Mudah-mudahan sing generasi muda sing urung duwe gawean niki mengke ditampung tenggene pabrik niki. Insyaallah Bapak. Tepuk tangan. Nah. Alhamdulillah ini.
Jadi ini menjadi luar biasa. Dulu kita tidak membayangkan ada napa jenenge tol. Nah, tol ini ternyata menjadi daya tarik tersendiri tentang investasi pembangunan pabrik di Kabupaten Ngawi. Dan insya Allah kita akan membangun wilayah industri Mbah Kondang. Niki Tengkilen. Nggih. Nggih, di wilayah Wali Kukun, Karanganyar itu dekat-dekat situ Gendingan, wilayah itu ini yang kita siapkan. Dan mudah-mudahan penyiapan kita juga menyelesaikan permasalahan tenaga kerja di Kabupaten Ngawi. Jadi nek nyambut gawe rasa adoh-adoh lah, kira-kira ngoten. Ini menjadi apa namanya tujuan kita memberikan kesejahteraan. Maka ini nanti tahun 2020 ini enten pilkada ngian. Nah, mudah-mudahan pilkada ini damai-damai, wakil bupati yo mestine kudune mundak dadi bupati. Ngoten nggih. Usul Pak Bupati. Nggih, pripun? Nek mangke nek pilkada niku nggih nek anggone damai. Nggih. Nggih ngangge cara nanggap wayang niku pun mesti damai niku. Oh, damai nggih. Cocok napa mboten? Alhamdulillah. Mesti cocok, Pak. Mesti cocok. Dan niku wau Mbak Kondang pun menawarkan diri. Kula niku ditawani. Mungkin nek napa wayangan teng mriki monggo alat-alat kula sak sound system diagem gratis ngono. Wah. Nggih, siap. Ini luar biasa ini, pun Dicalangi lho Mas Eno tanggal 18 Juli. Oh. Teng alun-alun. Makanya kula betakne alat yen kilen. Ya, pun toh, cocok toh. Nggih, alhamdulillah. Niki saking cintane kalih seni. Nggih, alhamdulillah. Nggih, ngaten mawon Mas Eno monggo dipun terasaken. Intinya saya terima kasih matur nuwun kalian Pak Kondang ingkang sampun maringi hiburan, tuntunan kagem masyarakat. Niki nek mboten udan ngoten kira-kira pun kebak-biak niki. Ini alhamdulillah walaupun udan reda, masyarakat Kabupaten Ngawi cintane kali wayang kalian Pak Seno Nugroho luar biasa. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun Pak Bupati, Pak Kondang. Ya, turuk. Tuk. Mbah. Matur sembah nuwun ya karo penyanyi Bapak Mbahku Bapak Bupati Ngawi no. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Kondang. Wis entuk dalan entuk ridho saka penyanyi Pak Bupati, Pak Kondang kene yasa pabrik ana ing Ngawi kene. Ya, ayo teruske ngundak wektune ngoyak ya. Pamundutan sing urung no. Ya. Iki ana saka Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. Ya, prandon kene nyuwun bawa nyidam sari. Ya, diaturake sapa sing kepareng bawa. Ayo menyane Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ya. Ya. Jumeneng Mbak. Ya. Men supaya nyekar nyidam sari. Iki ya akeh banget para kadang-kadang sedulur dalang sing padha rawuh. Ya. Mas Yogi, ya. Saiki wis tuwa banget. Ah ya. Ora apa-apa, rambuté wis do putih. Heeh, ya. Adikku Aji, iya. Nek ndelok wayang mripate ditadahi ndak coplok. Plola-plolo. Ayo, mangga. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu gede banget ngopo ya? Niki rada perihe. Apane? Lenggorokane niki lho. Oh, larang ngono. Nggih. Aku anggere muni perih ngono tratapan e. Iya. Nih, aku kok wong ora muni niki tenggorokan kula rada perih ngono malah gek cetha. Ming muni perih tok. Iya.
Lah napa to liyane sik perih? Ora ya nek tatu barang kira ya perih to ya. Monggo, ya. Duh wong bagus pepejening hati. Ya, saka pirang-pirang channel iki sik nonton 24.000 no. Oh iya. Dalang Sena 16.000, Sanggar Cemara pirang ewu, DG 3. Oh iya. Teluwe direwangi kacamatane coplok. Ya wis ben ora. Ya. Kaya ngene wong nandang Asmara. Tak leliding saka cilik nganti gedhe saiki wis iso nyuwara apik senengku ora jamak-jamak bocah iki. Iya. Melu aku wit kelas 2 SD tak gula wentah supaya seneng budaya Jawa saiki suarane wis apik. Hah? Anggere arep mangkat mayang biyen tak saline tak dusi. Iya. Bareng saiki arep tak dusi kok angel ra jamak-jamak. Mboten gampang kok. Ya sesuk. Enjang jenengan genti, Pak. Ku tak tonyo sirahmu kowe. Lah pripun, Sok Bang? tak adus dhewe wae. Wong tuwa kok arep didusi ora. Urung wancine kok. Nek butuh bantuan ngoten. Rasa. Engko ndak tuman aku. Ana Apa tak wakku dewe doh dewa Jawa sono mring wak mami besok kapan katekan cecer cecer lan wong bagus umpamakna umpamakna yen nahkoda tanpa tanpa prau sasatra den pepetri nyidam idam sari
Ya, mangga. Neno. Umpama sliramu sekar malah aku kumbangi damsari umpama sliramu margi wong bagus aku kang bakal sinek sing lintangi laku sama janji prasetya dengan tansah kuman netra rinoso karasa rasane riya Inang ilo terus sak jagat raya karyane Mas Mantos Wargina. Iya, monggo. nalikane ra ning dalam hati alaman sira Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Wis kepareng ngaturake nyidam sarina. Ya, wektune saya ngoyak. Ngaturke sijine ya. Ya. Mengko gek diteruske critane. Ya. Aku mau wis matur karo Pak Kondang
lakon kok Ponokawan bangun pabrik niku mengke nek mboten tekan esuk ampun disalahke lho kula, Pak. Iya, ya wis pokoke engko disambung-sambung. Ayo Tin, Natin genti. Ya. Iki sinden sing berbobot no. Ya. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa ya arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa, Sinten toh? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, ayu. Nek kowe tetep apik, nek kowe ki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Anjen yo ayu tenan kok no. Awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa Pak tenan. dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton nganti tawana sing klumah mergo weruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi. Awake jan iso singsen lho. Wah, globyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman bae. Wo. Sura kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijonarko. Ya, aja tok ece kuwi ya anggepe. Lah niki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kowe iki. Kok mintok jangkar sik Putut ora. Ya. Ayo pamundutan iki Kembang Rawe. Ya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sapa? Nang panggung mau kok ya. Iya, tulelap-telep. Lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu ora mung rupamu tok. Iya. Lah bawane napa? Ah sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakarepmu slendro? Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelak? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Iya. Iya. Rina sayang ngalelo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Niki karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slah. Patu. Kamu atik tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem tan jemutu kalbu atiku wus ka
kadung tresna mung sirawang merak ati ya ati ngapa lho senane ngece lho sing ngece iki sapa jenengan kuwi lah ya mulane suarane didandani ora nek dandane piye cengle dikentrengke dibetel telake kuwi suarane sak menggok dhewe bareng ora kerasa ya wis senengane ngono ngapa ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok nek jenengan ora ming swara deh apa ya sak ya piye teruske kok sak kelakuane diteruske ra ayo teruske iki wis rampung ra krasa sone iki nek wis rampung ra ya omong sih lah kena wis ora meneng wae sone iki nek wis rampung muni wis ngono iya ora kok ming glenes wae ya ora ya mangga ya anu wae ora usah digedruke cahe ra iso joget wis iya iki ketoke awake luwes ning ra iso joget joget ming kaya mintok mlaku wae aja ngece sesuk aku arep sinau joget ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau iya senam aerobik iya senam aerobik ben ngapa ayo main luwes masa yuk plek piye ngapa mau suarane piye sepatu tiba ning lantai iki lho piye plek awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok ayo awang kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok lho kok iso ayo nyengket kates dul ngono iki bluplek lho kok loro tin aku siji kok Pak kok suarane loro dukon iki duplek ngono ya wis ayo kembang rawe rasa digedruke rapik wis delok ora ya monggo ya
saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong wes aku tresno ditane wong seneng tunggang sebale pitane lungguh jejer saben dinane saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe nyembah seneng itu digawe loro aku wis marane ati atiku digawe bingung kembangke mawar tresnaku joget ra. Isa ya kuwi sing marai saya gedhe. Apane? Joget tamu iki lho. Marai gede apane? Tamu ngene-ngene iki mula anggere dipepe kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngawur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Tek sapa iki korden apa ya? Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani iso. Kayak sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket degul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang nganggo. Kok rambutnya tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngece. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kae. Iya, anggere harmoni dolan getan minggat meneh. Montore lebokke meneh. Tengok-tengok meneh. Ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras, ya galak, rupa-rupa kaya Tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya Ika ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kok ya. Kuwi Ika. Ya, sesuk tak gawene nesu. Tak tutne. Ngawur ora. Ayo ngger teruske latritane ngger. Ya. Iki menggo intermezzo sedelo wae. Ayo diteruske caritane. Ayo mak tak derekke ya ngger. Tansah marmaring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyuk pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing telenging padukan pring ngapusna Gandhawa sapa Sang Hyang Manik moyo ngawi sangganing para Jawata para Durandara pating bleber pating Caka Tirta mludakaning garatan
Rakyana patih undanging Prawadyabala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Sang Warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Mastuti dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kinen nyameptaken sanggaring para Jawata supados nderekaken tindak Paduka jebul boten nganyana-nyana jeneng Adi Guru tedhak wonten ing Madyapada menika mengku suraos kados pundi di Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra inggih wonten pangandika ing adhawuh mugi andadosna ing kawuningan Kakang estunipun anggenipun ingkang rayu tedhak wonten ing Madyapada menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten Adi Guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing Padukan Pring Apus papan pernaipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lha. Lah wonten menapa dene kok Kakang Semar ngrawuhaken ndika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong. Mugi andadosna ing kawuningan. Sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Narada. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lah wigatosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan Pring Apus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis ingkang boten angel. Paduka menika kedah ngemuti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke boten ketang sekedhik Paduka Adi Pramesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa Paduka ngawi sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten, tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh triloka sangganing para titah boten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ngginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru menika sinten? Boten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Narada. Ah, dalah. Ah, nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun kertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda
Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Dipanasti Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Dipanasti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Ah, menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka Werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang Raka ing Sidhi Pangutal-utal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong, menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tethukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu Paduka Dipanasti Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Trada, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah, tenan to. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Dipanasti Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kalian kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disensel kabeh pripun? Ada taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Trada, punapi? Ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Harataya menah tekan ndi-ndi? Semare luput, Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung ditah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kalian ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngiyas dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Wes ora tedas, yakin. Kawah Candradimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong. Paham ta? Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Trada punapi? Sakmangke Kakang Trada dawuhaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang Trada. Punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tida-tida raos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangutal menawi kula kadhawuh supados ngrisak dhateng papan dununipun Bagong. Ternyata-nipun saking petanganipun ingkang Raka Sidhi Pangutal kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngurmati dhateng Kadang Werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Trada mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Trada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kami tuaning dewa. Kula menika kami tuaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Trada nadyan panjenengan kami tuwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti ngakarya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndewekaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Trada punapi? Kekatan anggen kula munjatur ngersanipun Kakang Trada menawi Kakang Trada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Ampun inggih, bali ya bali kaya.
pandita kang ginarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngending gone Indra wonten timbalan pukul Brahma wonten timbalan pukulun Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulun penyarian lan pathuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring apus syukur bagi kita iso ngrangket Panakawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kelawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentala kalan Kakang Badranaya prasta Dapaduka Rama Pukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinan samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Brahma lan Yama Dipati Kacarian putra lamun gawagasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta kowe tanggung jawab. Halo dewa wis ting kleper ning parang pringapus papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru? Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih, mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak wangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep wangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang ting mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh, nek niat ya niat.
Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ing karep. Nek wis nekat kowe dasare suwane ngonek-ngonekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngonek-ngonekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh, dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana? Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati ndepani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Wis wani muni kok ora aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok ngomong yo. Pinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ranggana magawe glarira wang-wang. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra, dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun.
Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani. Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya gelute ndak tak basa-basanan ya terus engko nek kuwalat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu kena salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Ngenggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus diis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tiban nangane Petruk. Sik. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ngeperang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak dene ngono gak sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedani matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkaring patimu pangga tanyane. Iki merkaring maju bicara. Mati.
apa-apa. Ayo, kamu. Iki tak adiar mati terus. Lho. Sebabe, nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebu napa-apa to? Urung. Mau candak sirahku diantil diek kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane, wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh ta. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha engkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku e. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungkus iki. No. Nah, lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambata legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Wong edan Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena ngopo? Median ngantem ya milih.
mak cekluk. Larane ora jamak. Waduh. Waduh. Sapa iki? Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Us. Arengku ngopo? Engko udot ra ndek geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni ya. Sing dadi nyatane. Candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candhak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbah, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Ayo Malaso, ya, Malaso. Wah! Mati aku. Piye, Gong? Dara Brahma bajigur ana. Ngapa? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Leren kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Jan nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Mah. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong kowe iki. Penyakiten piye kowe? Kok gede banget semono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padake klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brama kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brama. Nggih, ora gleleng kowe. Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Ya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya.
Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praitna ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Wah. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Ya. Oh sing jabuti nyawane titah. Ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu jabuten iso mati jenenge. Wah. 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 Iya. Waduh, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Dikandani ngeyel kok. Ya Yamadipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jalokke le. Wah, ada. Leboke Gong saka cangkem tangi le aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak timlokke ning awakmu tangi Gong. Baru nyawa kirik wae ya Gong. Waduh. Emoh. Wah, wis cilaka ya. Wah. Oh, ayo ndi tak adiku ayo. Wah, Petro ayo. Kandhak wae. Wah, ada. Alhamdulillah bener Gong Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok warane ngono. Kleru nyawa kirik. Wah, sian. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir to. Arep tak apa? Jabut genti nyawane Gong. Men pokoke. Kok jabut genti? Mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake.
Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku mulih njabut. Aku kadang ora tak jabute metu dhewe. Lara lutruk dingonane kuwi. Kejengkit e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya, iya. Wah, lah edan dipreteli nya. Nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape. Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah lah wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Wis ana mulih kana. Yogi kowe ya. Wis bali kana, mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulih, Bagong. Wah. Pandhita kang ginarawangsit pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone miang galihing kangkung beksimi beruluke ngungkuli langit. Mas Tunama sidam sekaring bawuna langgeng. Andu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong, Petruk, Nala Garing, kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita, ulun bondo, ulun boyong marang Kayuwangan. Yen perlu wong atuwa kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani Cis Trisula ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moya keparat.